yen pancen kodrate dewa ngono aku lila paman. Banjur upamane kowe bakal mateni Gatotkaca. Carane piye? Iki wau panahe Karna ya kuwi kutha Dewasa ki koyak kowe nek gak tekan. Dheweke koyak kowe ora tekan gitu wis kentekan solar. Terus banjur panah mawar ceblok tak saut. Iki Tut wujude kutha Dewasa Tut. Pancen kaya mengkono tak seblake dadaku pibakno Kuntadewasa ana puserku kene paman. Gage aku patenana paman. Aku sirnakno paman kala bendana. Aku ra iso nglakoni kowe iki ponakanku. Aku ki duwe rasa pangrasa. Aku ki menungsa dudu kewan. Kowe iki tak tresnani. Menas dening lutira kawang-wang ngegono bang sumirat. Aku ra iso nglakoni. Aku nyawang kowe lara wae ora tega. Apa meneh nyawang kowe mati. Saya-saya aku sing kudu mateni. Mau nalika budal goleki kowe tak tetek-tetekne rasaku. Ning darengan kudu arep karo kowe aku ra iso, aku ra tega. Juwagaku. Lakone abote kaya ngene juwagaku. Aduh lakone kaya ngene Gusti. Kula boten saged nglampahi pikiran. Kula nyuwun pangapunten. Pikiran. Mergo ngene le, Katut. Ana pariban. Tut. Ya gene kowe nek malah lampus diri. Kuntadewasa kok tancepne ana ing pusermu, Dut. Paman, aku ora lampus diri. Pancen Kuntadewasa sing ngarah karo puserku.
merga biyen rangkane Kunta kuwi mapan ana Pusri Gatotkaca. Aku ora apa-apa, Paman, aku ora apa-apa. Nanging sadurunge aku mati, aku duwe panjaluk siji karo kowe, Paman. Kowe njaluk apa, Dut? Kowe njaluk apa? Aku njaluk karo Paman Kala Bendana. Sadurunge Gatotkaca mati, bangkeku iki uncalna tibakna ana kretane Ratu Ngawangga. Aku pengen mati bareng karo Ratu Ngawangga, Paman. Dul, aku ra tega, aku ra petolo. Kaki, Paman. Kaki tindakno. Aku selak ora kuat, Paman. Siji iki aku njaluk mayitku uncalna ning kretane Ratu Ngawangga. Gaduh.